Bagian prasaja punika noni desa perlu masyarakat ingkang putra miningatan kakung noni pun bagus Erif Tripurnama Jati atmaja kakung panjenenganipun Bapak Sukiran Hadi Supomo Dalasan Garwo supados dipun kula wentah babagan gesang bebrayan miturut adat Abdi Widono ingkang sampun lumampah wonten ing tlatah padukuhan punika. Kami tiduripun pilih suwun kawula dalam pangobyo peningatan kakung wonten dalam bagian pawian prasaja punika nuni desa perlu ngaturaken angsul-angsul utawi oleh-oleh saha tali asih ingkang boten saged kawula sebataken setunggal bapa setunggalipun ing pangajap mugi-mugi samudayanipun punika saged ndadosaken tambahing rumaket silaturahim anggenipun badhe kekadangan anggenipun badhe bebesanan mugi saged dados kekadangan sabebesanan ingkang sae ingkang selami-laminipun ingkang monggo sekawanipun bilih sowan kawula dalam pangobyo peningatan kakung wonten dalem bagian prasaja punika nuni desa perlu nderek hangestreni tuwin paring berkah pangestu dumateng peningatan sarimbit anggenipun badhe nderek lelomban kanthi ambyur wonten ing madyaning bebrayan agung mugi tansah pinaringan berkah rahmat taufik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged dados keluarga ingkang ayem tentrem atut runtut rahayu ingkang tinuju sabagya mulya ingkang sinedya sehingga saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah fid dunya hatal akhirah amin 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 ya rabbal alamin. Salajengipun hamba pilih bagian payan prasaja